Sang Joko Lodro nitih Turangga Lodro anjayane pawono yo Joko Lodro minangka dutane Sang Pandya Kartomati yo Sang Pandya Asmara Panggung mundi dawuh Mubakara Turangga cacahe 144 ana ing Padipokan Gebang Tinatar yo Pasanggrahan Kedung Srengenge Wow.
Sigek sawetara Kang Yoga. Mundi dawuh dawuhe Kang Suniung ana ing laladan Dringo kapure atur panglipur dumateng para rawuh ingkang sami lelenggahan wonten pidalemipun Kang Sunio Kang Yoga. Coba seblake gangsaran Kang. Diseblake gening gangsaran. Muga gangsar anggone nyambut gawe Kang Sunio. Ora ana rubida punapa-punapa diadohke saking balak pancoba lan panggoda dicaketake marang uwilujengan keselamatan sak keluargane. Ora ana rubida punapa-punapa ya Kang. Klumpuk padha klumpuk, jaranku padha klumpuk. Klumpuk ana pidalemipun Kang Sunio. Jaran abang, jaran ireng, jaran putih, jaran klawu, kabeh padha klumpuk. Kang Yoga padha suga parisuga. Nglibur manahe
para pandemen budayane wong Jawa khususnya budayane wong Blora mujudake kesenian barongan rak yo ngono ya Kang luwih gayeng luwih terwaca nglibur manahe para pandemen budayane wong Jawa kang lagi lenggahan wonten pidalemipun Kang Soni kanthi jengkaring waranggana sing isih kenyok ora liya kejaba